Oke, para dewan pengamat yang berbahagia dan anak-anak kuibat kelas 7 dan 8. Kelas 7 F sudah mulai siap. Maka dari itu kita sambut penampilan kelas 7 F dengan judul Aksara Jawa. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning everyone, peace be upon you and Allah mercy and blessings. Dear Principal of SMP Negeri 1 Ponorogo, Honorable Mr. and Ms. Chitter, Staff of SMP Negeri 1 Ponorogo, Honorable invited guests and fellow students of SMP Negeri 1 Ponorogo, first of all, let us offer a prayer of thanksgiving to the life of Almighty God, because thanks to the abundance of His grace and guidance, we can all gather here for the art performance in good health without any problems. Amin ya Rabbal Alamin. Let us always direct our prayer and greeting to Rasulullah, our Lord, Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Was blessing we will always look forward to on the day of Yaumul Qiyamah. Our guests as presenters allow us to read the schedule for this morning, which is as follows. First, opening. The second, reading the holy verses of the Quran. The third is performance, art performance from class 7F with story Aksara Jawa. The fourth is closing. Ladies and gentlemen, let's open this event with the reading of Basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. The second event is the reading of the Holy Quran. 2020 we invite.
kasebat asmanipun Gusti Allah ingkang Maha Welas Asih. Piyambakipun sedaya nyuwun supados kawonan dipun cepetaken sadèrèngé dugine kaesanan. Padahal estu wonten pinten-pinten macam tulodo sadèrèngipun. Saestunipun Gusti Allah gadahi ampun gagem menungso sandayan jolo. Sejatinipun Gusti Allah saestu keras hukumanipun. Tiang-tiang ingkang kufur ngendika, menapa mboten dipun andhepaken dhateng Nabi Muhammad satunggaling mukjizat saking Gusti Allah. Sejatinipun panjenengane Nabi Muhammad namung satunggaling tiang ingkang nyaosi pengetan lan saben kaum wonten ingkang nyaosi pitedah. Gusti Allah sumarep menapa ingkang dikandung dening saben tiang estri lan menapa ingkang kirang sempurna ing lebet rahim lan menapa ingkang wuwuh sedaya wonten ketentuan dumateng sisine Gusti Allah. Kerajaan Medang Kumala, Prabu Dewata Cekar. Ayo. Petondo apa iki? Tugas, dadi kowe ora usah melu aku karo Dora menyang Medang Kumala. Tugas nopo Aji Soko? Tulung jagonan keris iki, aja sampe keris iki kekno wong liya. Kejaba aku dhewe sing jumuk keris iki. Iya Aji Soko, keris iki bakal tak jaga lan ora bakal tak wenehno wong liya. Kejaba kowe dhewe sing jupuk. Ya wis Sembodo, aku karo Dora tak nang Medang Kumala dhisik. Iya, hati-hati. Thank you.
aku luwi endi pangananku. Sekedap Bagindo, kula padosaken rumiyin. Heh, pada mrene yo, aku duwe info. Dadi aku krungu info jarene prajurite Prabu bakal mrene golek uang sing bakal dadi panganane Prabu. Leh, tenan pora? Tenan. Hah? Apa tenan? Ya wis, ayo mlayu ndelek supaya ora ditangkep. Wis, ayo. Para warga padha ning ndi? Iki mesti para warga wis padha ngerti nek awake arep rene. Makane padha ngilang. Mestine, ya wis, ayo goleki ning panggon liya. Sapa roh engko dhewe bakal ketemu warga-warga. Ya wis, ayo. Haji Saka, iki negara kok sepi men, para warga pada neng di. Lambuh Dora, aku ya orang ngerti. Kue pada nyapa neng kene, kue apa ora wedi? Delio, ojo sampe awakmu dadi panganane Prabu. Lah, dados para warga pada ndelik amargi acrih dados dahari pun Prabu Nyai. Haa, iya le, ya wis, kue do neng omahku sik. Nggih Nyai, matur nuwun. Nyerahne diri dadi panganane Prabu Dewanto Cengkarae yo ben para warga uga dadi korban. Aja. Hah? Apa? Kowe arep nyerahne diri? Eh Nyai, nggih Nyai, kula badhe nyerahke diri kula. Lah nyapa Aji Saka kok kowe sampe gelem nyerahne diri? Lah iya, kowe nyapa kok iso kepengin nyerahne diri? Aku kepengin nyerahne diri soalnya aku duwe rencana dingin ngrebut kekuasaane Prabu. Lan siji-sijine cara ben rencanaku iso dadi kedaden yaiku kudu nyerahke awakku dadi umpan. Tapi iku bahaya, Haji Saka. Iya, bener jare Dora, rencanamu bahaya banget. Tapi iku siji-sijine cara ben rencanaku iso mlaku. Ya wis lek kepinginanmu ngono. Iya, Ji, lek kepinginanmu koyok ngono, ya wis rapopo, tapi ngati-ngati yo. Nggih, Nyai. Baginda, kula badhe nyerahke diri. Hahaha, yo rene yo. Nggih Baginda, tapi sak derengipun kula wonten syarat. Ya wis, apa syarate?
syaratipun nggih menika kula nyuwun lemah ingkang jemparipun sami kalian ingkang kula beto. Ahaha, gur kuwi tok sing mbok pingini. Ya wis kene, lek kowe pingin. Baginda nyuwun tulung jenengan cekel ujung kain niki. Iya. Apa kok iso tuweni? Aji saka mesti rencana gawe ngerebut kekuasaanku. Hahaha, akhire Prabu mati lan aku iso ngenteni kekuasaane Prabu. Aku dadi kelingan. Kris sing tak titipne ning Sembada. Dora tulung jupukno Kris. Krisku sing tak titipne ning Sembada ning pegunungan Gendeng. Nggih, Prabu Aji Saka. Sembada, aku diutus padukan jupuk Kris. Enek, tapi sempurane aku gak iso ngewehno Krisiku menyang awakmu. Kejaba aja saka dhewe sing jupuk. Dadi, kowe ora percaya karo aku tenanan wis diutus Prabu Aji Saka. Sempurane, aku tetep kukuh nyekel pesene paduka. Kayane kowe terah kudu dipaksa Sembada. We'll be right back.
Cokro manggilingan sayekti urip anguripi tinita en bumi watak angkara budi candala rupeta sangsaya kablasna utama. Dora Swimen yo, apa tak parahnya yo. Hah, Dora harus bodoh tarung sampai mati goro-goro nyekel tanggung amanatku. Ngapurono aku, Dora lan bodoh bener-bener wong sing setia marang aku. Digawe ngeling kestiane wong loro kuwi, aku bakal nulis nang watu iki. Tulisan iki yaiku aksara Jawa ana caraka datasawala padha jayanya moga batanga. Alhamdulillah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.